Luar biasa ya. Masukan joget sudah siap ya. Ya wis ora apa-apa mak. Matur sembah nuwun iki pirang-pirang diaturake no. Ya. Ya saiki alon-alon diaturake tetembangan sing disuwun. Ya, alon-alon ya mak ya. Mas Fajar ndi Mas Fajar arep nyek anu ngendang. Ya. Mas Fajar iki piyayine tunanetra. Iya wingi dek ning perang wedanan ya rawuh. Ya. Saiki ya kepengin nyoba kendang. Wah, aku gumun lho piyayi nuwun sewu tunanetra suarane apik, kendangane ya apik. Rasa kesusu, Pak. Ampun kesusu. Ya. Diantu-antu pokoke ngono ya, Mak. Iya. Ah, liwatke nggon panggung ya. Mbak Mas apa jenenge Mas Fajar. Iya. Jane kene iki ya ana sing biasane sok karo dadi penyiar swahan apa jenenge iki kanca prihatin lahir batin kae. Iya. Kae Jafar iki Fajar kok ming jenenge meh padha diwolak-walik tur ya uta kabeh. Ha iya. Wis ra apa-apa, ora apa-apa. Wiyaga ya aja nesu nek kepidak ndase. Maklum karang ya ora weruh kok ya. Iya. Engko nek ngerti-ngerti, yong ngono. Nah aku dadi pacar mak tak netke. Iya, ya. Ngiwa apa nengen ning ngendang? Ngiwa nengen iso. Ah, saiki sing nyekar Mbak Ika. Ya, men dikendangi karo Mas Fajar. Ya. Ya. Nembang apa ik men dikendangi Mas Fajar kuwi, men preso. Arep tunanetra ning kendangane apik menjenengane. Ya, wis tau nyoba. Oh, aku dek ning anu kae tau njajal kendangane dek ning Kuitan kono daerah Candi Mboko kono. Ya. Napa nggih? Ayo sing langgam sik men. Langgam. Heeh, men panjenengane ngendange ya. Ya. Nek jaipong mesti ra iso. Ha iya. Jaipong iso arek kendange akeh ngono ra iso. Ora pener mesti tangan. Heeh, sing kendang batang bae. Apa? Kadung tresna napa? Ya, aku ya ora apa-apa, kadung tresna. Tresna banget pokoke. Ambek kadung tresna, saiki kadung tresna, pengenane kadung tresna. Ayo ganti ya ganti. Ya ora apa-apa kok aku meng ngene kok ganti senengan. Lah nek jenengan bosen. Ora. Aku ora tau bosen. Nrimo. Aja kowe ngrasa ganti wae aku ora bosen kok. Maksudnya? Lah maksude tembange mengku akui wae. Pangping. Ya centra ganti ora tau mulih kok. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ya. Rina wengi. Rina wengi. Dadi Yon marang kayung yon marang
Do ngopo to wong loro kit mau? Sapa? Rembug apa? Rembug apa, Bim? Aku mesti do ngrasani kowe mesti. Kowe ngerti apa, Bim? Diandani apa? Apa? Kapokmu kapan? Gede nek ditakoni ya ora iso omong. Nek jane Bima ki anteng wonge. Jane Bima ki anteng. Sing ngusil ki sing ngrebab. Ha iya. Mbok aku ngerti kok watake. Ha iya. Arep tak ajari usil to. Jaya. Jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara Ayo Mas, Mas Fajar siap-siap. Tangane ditumpangi nggon kendang sisan. Engko nek gayane lepas tangan malah kleru. Lamat Mus. Ora kena kendange, malah keplok. Yo. Lamat wis katon tejane. Kendangane Mas Fajar. Tak tambahi ringan. Tak anu gareng pung. Nah. Pacar
kaya ana chemistry karo Fajar. Aku kalih. Nggih. Oh, nggih. Iya, Ada nembangmu chemistry. ya apik, kendangane ya tak kumplak gendung kumblah, tak gemung kumblah. Kuwi malah iso tanggo penghayutan lho. Iya. Ayo Fajar kon nyunggi kendang. Terus kowe nang burine. Malah gayeng. Gayeng ya, Pak, viral. Iya, malah viral ayo. Ki mau wis nembang, ki mau ki wis pesen karo aku nganu lumantar WA. Wo, Fajar iso WA. Iso. Saiki ana HP sing dienggo tunanetra kuwi ana. Oh iya to. Dadi nek dipecet suarane A P ngono kuwi. Dadi dhek iso nulis. Oh, nek ora ya nganggo swara. Wah, pancen canggih ya. Canggih dadi dhek iki ora usah karo aku wis WA kok. Iya, ning ora tau tak balesi wong aku semelang nek ra iso maca. Kuwi engko ki nek dipecet muni dhewe suarane wales balesanmu ya apa? Heeh. Dhewe arep nembang Putra Nusantara no. Ya dicaosi wekdal. Ha iya. Emeng sinden-sinden kowe kene iki wis nganti mlukok. Iya. Mula Mas Fajar. Yo Mas, engko tak sangoni Mas, aja kuwatir. Yo. Yo alon-alon langsung jangkau wae ora apa-apa rasah iki iki. Entuk sirah wiyaga ora masalah. Aku sing njaluke ngapura, langsung des ngono wae. Engko nek semaput rak ketara. Senengane kowe kok ora. Rasa kuwatir. Kowe Werkudara lho sikile langsung duncalke sikile. Heeh. Yo, Pak yo. Iki kete gonta-ganti, heeh. Lho kok loro iki? Siji, sing iki bapakne kok. Kowe iki sembrono lah. Ya, di anu, swara sampeyan niku teng kuping kula niku selalu berdengung. Ing atase tunanetra kok suarane apik. Iya. Napa nggih, Pak? Oh, kula mboten kok gawe-gawe. Ciri khas swara Klaten niku ya sampeyan niku. Monggo. Anakku sing bagus. Niku jane wonten pamundutan, Pak. Apa? Saking ngandhap. Heeh. Pamundutan utawa gandrungan. Gandrungan karo sapa? Aduh kok niki. Kuwi aneh-aneh lho. Kaya paham-paham ae. Nek ya ora apa-apa tak turuti, tetep panjalukmu tak turuti Mas Fajar. Gandrungan karo sapa? Ya. Arep milih ning Pekewo. Ora usah pekewo, ora apa-apa. Engko nek ora gelem tak bekekenge. Dibekekenge digampangke. Yo. Milih yo. Jenengan pilih kemawon, Pak? Mo aku nek kon milihke ya nek kowe selera nek ora. Ya mesti selera wong ora weruh kok kowe. Ayo jenengan mang nyebut jenenge ora apa-apa. Sapa? Apal kok sampean? Ya. Sinten nggih, Mbak? Aku wis ngerti aku. Aku wis ngerti nang pikiranmu aku wis ngerti ya. Mesti ngarepe tulis nganggo T ya ta. Lho kok preso to, Pak? Ah, ayo Tin, wis rasa dadak. Ayo kowe lagi laris kowe. Ayo. Normal karo ora laris pokoke. Ayo Tin, ayo. Pulang meneh. Heh? Saya lagi. Loh, jangan bilang begitu. Justru kamu itu diminta orang banyak itu karena mereka sayang sama kamu, suka sama kamu. Apa iya? Oh, apa iya? Ya. Pripun Mas Fajar, ketemu lagi. Iya, Mbak. Hadap sini dong. Kurang ajar kowe, kurang ajar kowe. Kowe gawe dolanan wong ra weruh kowe. Loh, ora lho nek kan kudune dia peka terhadap suara to ya. Ayo. Nah. Ada, yo ya ngerti ya. Aku nang endi Jal? Nek lama dikit. Darah kowe. Digrayai wae Mas Fajar apa. Engko nek tak omongi to, engko nek kleru kowe muni, aduh tak kira gelungan nek ngono. Oh, niki enten cerita nyata, Pak. Apa, Mas? Enten cerita nyata. Dados napa nggih rencana tunanetra niku lara napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten ora mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca-kancane mlaku rak mejewu kak ngeten. Nyampluk liya-liyane malah tekan alamate bareng ya, Pak. Alamat ngendi?
ngendi? Ya alamat mriko. Nek wong kena alamate apa? Wonten. Alamate ngendi jal omongke? Mriki Kowe ora mancing-mancing tin tak. Polo lho ora. Alamate moto irung ngono ki. Heeh. Oh. Ya nyampluk sak. Ya, arep gandrung. Napa sampean arep magandrung napa Tatin? sinom. Cik, Nggih. jenengan ajeng gandrung. Oh, jelas. Loh, nek jenengan ora ngerti aku nang endi yo kepiye? Dek iki lho. Kowe ngerti ra iki mau. Iki mau ono adegan lucune ra diperhatikan penonton. Apa? Ini. Oh, jelas. Iki kok ndatang nganggo dikopiok barang ngene iki men. Lah wis senengane ngono. Ayo yo kowe, ayo. Kowe mikir arep tok kapake kok tok obah-obahke. Mboten kenapa-napake, Pak. Mengko titi sini ini napa ngono. Ayo, sinom napa-napa? Sinom. Sinom Parijoto. Aku engko doyak ya. Waduh. Ya Mas. Lah nek gandrungan ki oyak-oyakan. Oyakan Mas, ku nek keceke gajulun drase. Lah piye Kowe kurang ajar banget kowe. Lah nek gandrung ki ya tuh. Iki wong ra rokok kon ngoyak kowe iki. Ya ora apa-apa to. Ndak ono kok njuk kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, nah aku sanggup lah. Siap. Ya tenan lho ya. Aku meneng bae apa mlayu. Nggih manut wong sing dawuh nggih jenengan kok. Langsung wae Mas tak sandata iki ngene kok ngerti suarane langsung tubruk wae ben. Ya. Kok nek kleru nubruk bupras lho. Ah saentuke Mas, pokoke ora masalah. Engko nek bubras muni, aku Prastiwi, wis ben. Ya, monggo Mas. Mama nesmu kanggo Sindene gira. jiwa Diajeng karo akawe rucite niki dapukane napa, Pak? wis meneng kowe iki bengko sing bergerak men Tatin. Tatine to men anu jenenge iki Sri Uning karo Wiratmaya. Oh nggih. Ha sepuh ajeng kula gandrunge sepuh mriku ya, Pak. Apa? Sepuh Mbak Tatin ya, Pak. Ora apa-apa. Mboten napa nggih? Ora apa. Ora apa-apa ngono iki wis umum ya. Oh. Tua sing wedok iki wis umum. Kang Mas. Opo diajeng Sri Uning? Edan ya. Kang Mas Wiratmaya. Iya. Menapa panjenengan menika kapang kalian kula to Kang Mas? Wis suwe nggonku ngenteni prasasat kumambanging watu item silembing palwa gabus Yayi. Aduh Kang Mas, Modar panjenengan kok kados mengaten menika kados pundi to? Kula dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Padha. Kok Kang Mas madhepe mriki? Anek aku cara Wiratmaya Sri Uning muni ngono aku dadamu sik endi? Wah bahaya, Pak. Iki Mas, Wiratmayane urung umur. panjenengan pengen ngertos dada kula? Ora. Kepiye kuwi? Lah kula wedi, Ya Pak. kathek. Panjenengan boten saajrih lah kula nika iki bojone padha to, Pak? Ya bojone Sri Uning karo Wiratmaya Lah kuwi. kula menika rak nggih garwanipun panjenengan to Kang Mas, kok Iya. dadak lingsem lho. Nek pengen dumuk ya nggih ndang nyek ngono. Lah aku nek meng tok nengke wae ngene iki ya kepiye? Aku ndumuk ning liyane dodo ya. Lah panjenengan pengene napa? Mang dumuk. Ayo gandengan wae. Wah, Oh, gandengan ya goleki tanganku sing endi? Ayo. Oh modar ya.
Iki sing njaluk sampean dhewe gandrung lho, bareng digandrung malah modar. Jajal tanganku tak athungke, jenengan goleki ya. Sing endi? Oh, ketemu e. Apa jenengan pancen pinter sangat lho, Kang Mas. Aku durung sepiro. Oh, dereng sepiro. Sadurunge kowe ngathung aku wis ngadhong ket mah. Kang Mas panjenengan kok tangane kok ndredeg niku kenging menapa to? Aku ndredeg mergo lho sinten lek ngomong urung tau empun kok. Lho, mbok tau gandeng ngoten lho Pak maksude. Urung tau pripun Mas? Dipun lajengaken riyen Kang Mas. Ora apa kang si Diajeng Sri Unik. Kula Kang Mas. Coba aku tak mireng suaramu kaya ngopo kanggo nambani rasa kangen ning atiku, Yayi. Napa panjenengan kapan kalian kula to Kang Mas? Iya. Saderengipun kula nembang, Iya. kula pengen takon. Takon apa? Nyuwun prisa. Apa to? Ketoprak. Karo bojone nek ya ora apa-apa ora. Ya ora kok tata kramane wong wedok ora wong lanang iki. Saderengipun kula badhe nyekar, kula nyuwun prisa rumiyin Kang Mas. Iki kula nyuwun prisa riyen. Panjenengan nek dados bojo kalih kula niku pengen duwe anak pira? Jane nek Loro wae rasa oh, hokeh-hokeh. kabeh iki kabeh. Kok meng loro to Kang Mas? Loro kepengen- wae. Loro? Lek Obatnya ngopeni tono angel kok. Pengen loro lanang karo wedok? Iya ben komplit. Amin nggih Mas. Iya. Iki piye terusane tekan ngendi mau Kang Mas? Tari tangku. Amun. Diamon kok keramik. Ayo Napa maksude nih? sing wedok digeprok ya keramik ngono. Napa niki keramik? Mboten kok niki. Pak Mampir sik diajeng. Injih Kang Mas, Ning mampir wonten daleme, pundi? ning daleme Pak Katir. Oh nggih, menika wonten napa? Iki ana adicara merti dusun. Terus Ketoprak apa pranata cara. aku dijak mampir lho. Oh ayo kita berkembang pikirane dhek berkembang. Ya. Nah, Ketoprak Wiratmaya karo Sri Uning kok mampir ane Pak Katir iki. Katene Pak Katir wis tuwa banget saiki. Ayo. Monggo Kang Mas. Iya. Iki pundi wae? Lumampa tanpa
Diajeng Pripun Kang Mas? kaya-kaya dina iki pun Nggih. Kakang bakal ngayahi wajib ya kuwi mbrasta kraman ana ing Praja Bojonegoro Yayi. Wah. Mula siliramu bakal tak tinggal ana ing Taman Sari kene. Ampun to Kang Mas. Lah kula nek ditinggal terus kula kepripun? Dikancani para abdi kang ana ing taman kene, siliramu arep seneng-seneng monggo Yayi. Boten kula boten purun. Ki nek kowe iku kudu ngepaske karo adegane desone tak ajari. Ki mau dialog cara Jawa Timur. Diajeng Apa? pun Kakang bakal budal marang Bojonegoro mbrasta taman. Kowe langsung wedokan Jawa Timur iki kenes. Kang Mas, menapa mboten prayogi panjenengan lenggah rumiyin to Kang Mas? Ngono. Adane dhuwur ngono. Heeh. Menapa to mboten prayogi to Kang Mas nek panjenengan menika? Hah? Lho niki Sri Kandi, Pak. Lah piye to? Ora e, Ora. kaya wong tetek. Maksudnya tetek piye? Kulino tetek ya? Dalange kulino tetek. Aja ngono iki pendhuwure awake dhewe. Ah, mutar Sapa? ora. Iki Pak Dalang iki. Endi? Iki salon. Iki lho. Kowe kleru le mengo. Iki salon kok Pak Dalang. Pak Dalang kan kaya salon kok. Ireng. Mula sliramu bakal tak tinggal pun Kakang bakal ngayahi wajib Yayi. Ah, Banjur kula kepripun to Kang Mas nek panjenengan menika kesah? tindak. Tindak. Terus kula kepripun? Kowe ning omah wae. Kula tumut. Aja. Lah kenging menapa? Akeh wong lanang. Lah nggih akeh wong lanang. Kaya weru-weru wae. Akeh wong lanang senajan akeh wong lanang ning ati kula tetep kalian panjenengan lho Kang Mas. Aduh Yayi, adikku wong ayu. Aduh. Pripun Kang Mas kula tumut nggih. Nggih Iya. Kang Mas. Tak cekel terus lho iki. Aja Melu ya melu. ning. Durung wancine melu. Lah terus kula melune benjang napa? Sesuk rejeb ya. Kok dadak enteni sok rejeb to Kang Mas? Lah aku ki ditinggal sedina wae rasane kaya setahun lho Mas. Waduh nek suwe banget. Lah ya aku lagi pengen karo panjenengan lho. Ayo, tak bacotke tembangnya ya Yayi. Nggih Kang Mas. Iki kowe nggo dari tangane Wiratmaya karo Wiratmaya dikipatke Wiratmaya mlayu ben engko tekan ndi nengke wae Wiratmaya. Mesti aku tindak diajeng tek grobyak. Nabrak tobong. Pripun to Kang Mas? Mbok ampun kesesat. Ora. Aku bakal ngayahi wajib kowe ana ing taman kene Yayi. Kula mboten purun kula tumut to Kang Mas. Ora iso. Saking kula tumut kok kaya kula ajeng tumut panjenengan. Ora iso. Kok ora iso? Sebab pun Kakang bakal ngayahi wajib ana ing perang gedhe. Mengko ndak siran kesonjo boyo Yayi. Jenengan ajeng ngayahi kewajiban apa arep golek wong wedok liya? Ngayahi kewajiban. Kewajiban apa? Gampang. Kewajiban ngayahi perang gedhe. Ah ngapusi paling nakono ya golek wedokan to. Ora, Wis. pun Kakang tresno marang siramu Yayi. Jenengan saged dicepeng. Ora iso. Janjine dicepeng lho Kang Mas, ora cepeng liyane. Pokoke pun Kakang bakal ngayahi wajib. Wis Ora iso. Aku pamit Yayi. tok. Ngandel ora. Tok dede tanda. Toprak bubar. Tobonge ambruk. Kaya Mas. Jenengan kaya mlayu tenan lho media mangi dalange kon mlayu kaya mlayu tenan. Lah, Ayo nubruk tenan kaya ngawur
syukur lho. Ha iki nek ra tak goceki mau wis jomplang kok. Aku wis krasa mula ket mau wis ngene ngandel ora. Totalitas ya Mas ya iso mlayu tenan ya najan to nubruk. Ning ora apa. Totalitas. Sing ora mboten. Pripun? Enten sing sakit mboten? Mboten. Lho niku pun biasa. Oh, biasa. Nggih, nabrak. Biasa nabrak. Nggih. Kurang ajar kaya. Biasa nabrak. Lho iki saestu kok, Pak. Lah nggih. Nggih. Monggo dum-duman anu hasil karcis ketoprak. Iya. Nyaki Mas apa Mas Pak Alon-alon sih ndak nabrak aja. Ora apa-apa. Nah, tambani nggo. Nggih. Hasil karcis nggih sesuk main melih. Nggih. Sesuk dapukane sing supaya ora nabrak niku sampean didapuk watu. Pun teng riku mbegegek meneng mawon. Matur suwun. Matur suwun, Pak. Nggih, sami-sami. Menjang sanes wedal pinagih malih. Nggih. Sesuk kula teng Tulungagung. Mriko napa? Waduh. Mboten, Pak. Tebih, Pak. Napa? Tebih. Wah, mboten napa-napa nak aja kesasar. Ya ora karo bapake kok. Ayo, Mbok. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih, Mbak matur Tatin nuwun. sembah nuwun. Nggih, sami-sami Mas. Nggih, miki balekke. Kok apa-apa arep digawa. Oh, langsung sikile diuncal-uncalke mawon riku. Aku kok enggak terima honor ketoprak. Hah? Honor ketoprak Honor apa? Ketoprak. Arep entuk honor ya sak ngarepmu, arep ora entuk honor sak ngarepmu. Lah Mas Fajar oleh dum-duman lho. Ya, gelem 50 ra gelem ya minggat ono. Rahasia karo duit. 50 ya mayan kena nggo tuku nguyah. Ayo nggo nguyah. Nggo kuwi tukoke uyah. Terus kowe nyoso ember sing gedhe kae tok nehi banyu anget, biuk uyah terus tok nggo kungkum. Terus digoreng. Engko ora medhuk ae lho. Padake ingkung. Ingkung semono tenan dirayah. Iki piye wis? Ayo ora kok iki ana pamundhutane, Lin. Ya diaturke sisan, ya. Gampang iki saka Pak Camat Bangun Tapan. Ya. Napa? Gugur gunung. Ora akur. Ora 50 ekor. Ya. Dewe. Ae dhewe kok ya tanggung jawab. Nek arep ya 50 bali ngene. Ah terus? Aku linggo kono ngukur ning 50 bali. Lah kan 50 le bayaran ketoprak. Ah sing ngakon ketoprak sapa? Fajar. Ah jaluk pacar kok. Jar ndi mau? Aku rong mbok kei lho, Mas. Ora krungu, Dek. Enggak peduli ya wis. Enggak peduli wong ya ora weruh kowe kok. Dek ora weruh kowe, deke ora isin wong ora weruh wong-wong. Iya, ora apa-apa. Ya dibawani Pak Fauzan kok, Camat Bangun Tapan. Ya Bapak Camat, monggo. Ben Atatin men kluap-laup dhewe. Iya. Ya. Monggo. Bawani napa langsung? Langsung bawani. Langsung. Ya, monggo, yuk.
ayo nganca matur sembah nuwun wis gek bali nang nggonmu. Siap. Di ngremi neh. Apa nih? Ndoke men netes. Aku ora ndendok lho. Sing ndendok ki jenengan kuwi. Oh, tenan lho ora. Pancen omongane wis ora ana batas-batas. Waton trap-trup ora. Iya. Anggepe wong mayang kok nggawa ndok. Mewo-ewohi. Iya, ya pancen bener kaya mak. Iya. Ane ya piye ya. Tetep ngleleng wong wedok karo wong lanang. Ha iya. Pamundutan selanjutnya Rizky Konveksi ya saka Gatak Bangunarjo nyuwun Grajagan Banyuwangi ya diaturake Mbak Ayu Purwalestari monggo ya Grajagan Banyuwangi. Saka Rizky Konveksi ya ayo mbok perenjak ya Sugeng dalu Pak nah Sugeng dalu omongane kaya pasangane Basio jaman sugeng dalu Pak awang jalo wedang dilerke ya salah apa tumun ngelerke kok nang meja ya apik wedang kok diler ah iya iya wangun nih bocah iki sesuk nek ana mase ana nek digathuke gayeng tok iya digathuke hah maksude di anu pasangke ngono lho ora kok digathuke iya nek gathuke ya ora apik dadine ayo iya Mbak dibawani anu apa jenenge iki napa apa to jenenge ah gelang alit oh iya karo engko tibake Grajakan ya nyeram ora rame yo modar ora senani mbok perenjak kok mbok perenjak to nah omonganmu iki persis e mbok sing di kasete Basi ora ngerti-ngerti ora rame ta apa tuman ing jeneng wong katukake cemara rong wit mangga nyaram yai noswan tara
mboten, Pak. Kaget ya aku. Tanganku iso obah dhewe ngene. Pripun le obah? Ngene. Nyak obah dhewe ngeten niku nggih. Nggih. Nyak obah dhewe. Heeh. Oh. Anggi sok mangkel aku. Lawan cine obah kok obah dhewe. Iya. Pianyu wangi Lor lan kidul. lor lan kidul halas angker kang Ya, adan. aja takut sangga Tanah India. tanah India Kumel yaring. kumel yaring taman Sarinusan Tara Monggo gerajakan yo.
bisik-bisik Apa? Keserimpet kabel, Pak. Oh, ayo dilinteng kabel. Iya. Sesuk tak tukoke wireless. Wah iya. Nggih. Sing ora nganggo apa jenenge kabel kuwi dadi mik ra nganggo kabel. Nek ya wagu ya mesti ya. Ayo ora kok ya. Lah wagune nggen pundi? Kaya ora sambunge karo amplifier ngono lho. Heeh, mosok mik kok ora nganggo kabel ya. Ora ketang sithik-sithik ah. Niki kedawan kabele. Heeh, ngrimpet senengane. Nggih. Jenengan ngrimpet mboten? Ah ora. Berarti mboten dawa nggih. Ora. Wis tak gamping kok wingi. Men brodol. Ayo. Lu kok kabel kok brodol. Kabel ki rak gedhe, ki jerone cilik-cilik iki lho, Nak. Oh, radong. Kabel kae suweken rak jerone cilik-cilik oke banget kae. Heeh. Ngono. Ya. lungguh ring bisik suwuke ngene iki digawe suwuk dhuwur. Meng ideku lho men. Oh nggih. Ditampa ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa. Lah iya. Ya wis. Nggon endinge mau lho. Ente-entekan. Dadi ketok le nganu ngerok. Iya. Nggih, nek montek ten dhuwur.
Nek pontek ten dhuwur. Nginggil Mas Teh. Maksude nek wis entek, Lah jauh ten dhuwur. entek-entekan iki nang dhuwur. Lah nggih. Nanone nano, nana ono ora Nek kok. dereng entek. Ya wis nang isor wae. Pokoke engko entek pindah dhuwur. Ha iya. Nggih. Njur. Niki sampun. Wis. Nggih, pun bareng. Ya. Niki mau gerajakan to, Pak? Heeh, apik tenan gerajakan baru. Apik. Apik tenan nggih. Hah? Apik nggih. Apik iringane dasare ya rampak. Nggih, sing ngendang nggih jos to. Sing ngendang ya apik. Wis tak terima ya. Nggih, pun bareng. Ya. Niki wong kula gemrojos lho. Apa? Nggih. Kaya ora nggawa anduk. Mboten kula Waduh. goleki nggih. Hah? Kula goleki riyen nggih. Apane? Anduke. Wah iya digoleki sik kono. Nggih, pun bareng. Ya. Dan wis dalange pahit. Wong sing ndek dagelan kuwi iki aku kok kowe dadi sing munek kowe. Aku wis apal kok. Napa? Ayo kuwi ming pumat pamit ming arep njaluk sangu kok. Lah nggih kula rak murid. Maksude? Lah murid jenengan. Heeh, terus? Dadi kula nggih nyonto. Oh, ayo untung sing tok jaluki gurune. Dadi wis apal upama wong liya rak ya wis dedel duel. Iya, ya ora apa-apa. Iki jane isih ana no. Ya 150. Apike nggo awake dhewe to. Ha iya. Ya wis ben ora apa-apa. Heeh. Ayo dibajutke dhisik ceritane. Ya engko gara-gara iso disambung meneh. Ya, ayo Mak. Om Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Paman Arya, wonten timbalan. Ora Bu. Wonten dawuh Yai. Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten ing parapatan Datoya negari Ngastina. Wong salwangsul kula ngawontenaken pasewakan. Wong salwangsul kula ngawontenaken pepanggihan. Wong salwangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedaton negari Ngastina. Mboten sanes anggen kula tansah kepengin. Mboten sanes anggen kula tansah gawang-gawang tuwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Ateges madyaning pasewakan negari Ngastina menika mboten benten kaliyan ingkang sampun kelampah, ingkang sampun kepengker. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Nuwun sewu Yai. Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana. Ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raka ing Pandura. Sak mboten-mbotenipun jejeripun Alendra menika ngrembak perkawis negari. Sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung
Paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah botenipun praja menika inggih Paduka Yai Prabu Duryudana. Pendak-pendak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Astina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana. Nek kok jebul geseh merucut saka kudangan uwal saka gendongan pendak-pendak Baladewa katimbalan sowan pendak-pendak kula katimbalan ngabyantur ngersa Paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Wangsul wangsul ngajab pejahipun para Pandhawa. Monggo mboten nate kelampah. Mboten nate kelakon. Lah kok isih padha dirembuk mriku janjane ngrembuk apa? Kula tak tun nyuwun prisa. Tur malih saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang raka ing Mandura. Pandhawa menika mboten nate damel lontran-lontran wonten Garing Astina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten Garing Astina. Ning pendak-pendak diajab patine, pendak-pendak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandikanipun Yai Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugi pejah menika batinipun Yai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blokasuta ingkang boten damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalindra wonten Garing Astina menika namung para Pandhawa. Liripun kula tansah gumana musik. Menawi Pandhawa ngucik Negaring Astina, menawi Pandhawa menika nyuwun Negaring Astina, tan wandi Negaring Astina menika wangsul dhateng pangawasanipun para Pandhawa. Mangke rumiyin. Lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Astina, mongko sampun cinadhang kodrating jagat, sampun sinerat dening para dewa, baline Astina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa, kula ngerti pambeganing para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mesthekke besok bali ning negara Astina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Menawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sak kadang badhe pejah. Sababipun menapa? Kula nyuwun mahapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kalian para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Duwe Negaring Astina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uriping menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Sanes. Lah Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kalian para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah. Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Lha nuwun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ingkang saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kalian para Sata Kurawa. Yai kula nyuwun mahapunten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiyang sanes, angancam dhateng pejahipun mitra sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten sak mangke budidaya. Budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsuh para Pandhawa. Ateges benjang tumapaking perang ageng Bratayuda menika Paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, Ngastina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa.
Gedang awuh pakel. Lho. Kok malah gedang awuh pakel? Nuwun pamunten. Kathah tiyang sepuh ing nyebataken omong gampang ning nglakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan Koko Prabu ngraosaken manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados Nalindra Ngastina, tartemtu pangraos paduka Koko Prabu mboten benten kaliyan ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun rinantem dening Kang Rayi pun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Kyai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun pangapunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu. Nah ingaten sampun cetha paduka Koko Prabu menika lair ndedheple wonten negari Ngastina. Ning batin sampeyan ngemuli alan para Pandhawa. Mangriyen, mangriyen. Sampun ngantos panjenengan gadahi panyokra boyo ngados mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pengajabipun namung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun. Sami rukun, Yayi. Najan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci Demban Siladan, dipun sebat ratu sing banci Demban Siladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina. Ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa Rukuna lan para Pandhawa. Namung menika. Bab sanes mboten wonten. Yen Pandhawa rukun kalan para Pandhawa, ateges Bratayuda menika mboten badhe kasembadan. Kyai Prabu bakal nuwak pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten negari Ngastina. Kula aturi menggalih kawula ingkang mboten ngertos kenthang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda. Menapa mboten ngenes? Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu. Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi, salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Ih, mboten lepat lah. Nah, mboten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Koko Prabu menika sampun saged dados pengayoman negari Ngastina. Ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa. Wongsal wangsul panjenengan boten mathuk, wongsal wangsul panjenengan boten gathuk kan rembag ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula mboten kepengin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan, sami ben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamukten negari Ngastina. Namung berkais paduka Kyai Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu, janjanipun kula tak nuwun prisa. Kyai Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa, Cobi? Menawi dipun tlusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika katitipaken dhateng Rama pun Paman Dastarata. Tumuli luminta dhateng paduka Kyai Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabu negari Ngastina menika paduka Kyai Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun, amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu, lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun karena paduka anak Prabu Duryudana Cukeng, anak Prabu Mandura Adreng. Menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun. Pamanarya kados pundi? Saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Nalindra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha. Tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput.
nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Nalendra. Wah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Baladewa aja kon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapadura niku wujude patih, Bapadura niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha inggih, mangke nggih sampun duka rumiyin. Sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung merenahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrahipun Nalendra Ngastina. Menawi paman Harya badhe manut dhateng pangrahipun Yai Prabu Duryudana monggo. Monggo aja sampeyan niku patih. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa, kula wis matur wong salwangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula moh diarani wong sing banci ndemban siladan. Kula moh diarani wong sing abot sisih. Kula ngoboti para Sata Kurawa, dirasani dening para Pandhawa. Semono nek nganti kula ngoboti para Pandhawa. Terus kewajibaning Baladewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Samenika ngaten kemawon. Saya suwe kok saya angel. Samenika ngaten kemawon, nggih wonten dawuh. Ingkang boten purun rembagan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datulaya. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Naik ngaten kula Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembag pejahipun para Pandhawa. Lah, naik ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yen disebut ora mangan angkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Kula semanggaken. Katuran lenggah ingkang langkung sekeca. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana. Kau Prabu Kendel. Paman wonten dawuh. Miturut paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Ah, kala wau kula menika sampun beto srana saking Plasa Jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbenjang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipate, pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipate, kok sampean ngomong kok glecek sapenake dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentekan akal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marambah makaping-kaping Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula loropaken wonten ing Wonomarta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariyaran. Mesthine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola-bali kula nglakoni kaya ngoten niku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan didakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alastik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuhing angin. Nggih. Terus mangdawi nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahening suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal.
Saben dina kula menika ora iso turu, saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning ming ketap-ketip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak, ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake wae. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dene Pati. Lah rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten niku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak angger. Wonten dawuh Bapak Durna. Estunipun perjaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula uthak-athik. Wonten ing Pertapan Sukalima miturut buku 1001 Malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 Malam. Saman mawon meneng mawon Dewate. Nggih, nggih. Sareng kula uthak-athik jroning manah. Salebeting manah kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pontra-pontra. Nyah apa? Burung tekan gone kok nyah. Sinten Asatama? Nek ra dipakani dedak ra ngonten iki bocah. Sareng kula uthak-athik jebul pinanggihipun Pandhawa menika ta apa ta sababe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Oh, ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ejawantah. Dewa ingkang ejawantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwih pengalaman lho, Dipate. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyen. Mboten, Ger, mboten. Mboten ngrembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning nganti nyenggol adhiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhera tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Ger. Mboten sadi ula-ula. Niki won mlakom. Sampun enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, sampun conto. Ing nenggane menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami prisa bilih Ratu ing Darawati menika titising Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipate. Ampun ngantos nambah Semar niku wong sepele. Semar niku sami nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang sing jeneng nayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang akeh undakan bayar. Nggih. Sing jeneng wiyaga cedhak karo Semar supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggone iket supaya kita bagus raine. Pasuryan, wiyaga kok pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge ben. Yen Waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijopa japu, saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pan. Fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedhaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih.
Mula sing do bengkong-bengkong nyedak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten Kakang Dulu. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jangka pejaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger, menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar nika jengke mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kureping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite. Kok iso ngoten? Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka niku nek kali Semar tresnane ngungkuli karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngateni karo Dipate. Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyen sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuataning Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati merga kelangan Semar, Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Weh. Darah tinggi. Nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes. Nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru. Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora ndek kekuatan apa-apa, ora ndek kadidana apa-apa. Puntadewa dicandhak loro jebles ke sirahe dituku, Mbak. Oh. Mesti bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati, ateges Pandhawa wis mboten wonten. Lho. Menapa mboten moncar? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negaring Astina. Mboten wonten ing Nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Bawadurna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikipun Bawadurna menika kados dene lare. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng keparing pepaduka. Dinten samangke kula cocok, kula mathuk menawi jengandika Bawadurna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung riyin. Mengaten, Ger? Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati, Semar kudu sirna. Pripun carane Semar kudu ngatang-atang dadi bathang. Ngandel ora? Aku wis krasa kok. Anggere aku ngomong kaya iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa rumah sama aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa. Barang wis jeng lagi tinguk. Wis jajali kaya ngono kuwi. Pripun Dipate napa mboten sesek? Nggih. Mula kula secoke ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakarepmu ora ya sakarepmu wis. Ajeng kula jarne. Nggih. Mboten dados menapa nggih. Arang ya mulan sing jeneng rembugan niku digatekke merga dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas paosaken. Nah, nek nganti luput ngoten niku dadi ora krasa. lah nggih. Luput kok kon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Menika sak nekat. Nggih. Wis. Ngono kok glelenge ra jaman-jaman.
Rangsel ora tau ucul. Rangsel isine ngandhuke kok ngalor ngidul. Nggih. Bawaduna Wonten dawuh mboten ngrembak rangsel. Ha nggih. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni kemawon. Ah, ngeten iki. Ah, wis gek turu meneh. Jagat wasane Bathara wayah Bathara jagat Pati Indra Jaladewa. Yayi wonten paring adhawu. Nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangseaning dangu. Dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krana sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Lho nuwun sewu, saniki kula tak takon. Lareking pirembakan madaning Datura Negara Ngastina menika kala wau ngrembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kathah para nayaka punggawa nanging jebul jireh getih wedi mati ora wani adu arep. Anane ming nglimpe saka mburi. Yayi, lho wonten paring adhawu. Menawi Yai Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula nggadah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mirih setemah maras, sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti paduka Yai Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa mboten lingsem disenggo. Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan. Mboten ajeng kula agem. Nadyan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa. Nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng gegayuhan kula. Oh ngaten. Hi. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis ing ora mapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekecakan dengan sampi pirembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Pandura. Kula semanggaken. Kula caosi kamardikan. Lenggah wonten mriki prayogi kundur iki mboten dados menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Klilanana kula nyuwun pamit madhal pasang kula wangsul dhateng negari Mandura, Yai. Jinipun rembagan sing tenanan rembugi wong tuwa. Inggih, nggih. Kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh, para lenggah nadyan ampung kantun kalih.
Paman Plasa Jenar Bapa Durna pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali dipun paringi Raja Brana Picis tumli samangke menawi sampun mendem kadonyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negaring Astina. Oh, aja gampang Dik Patih, aja gampang. Semar ki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli Plasa Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimingki marang Bandha Donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang Bandha Donya. Kuwi cara sing bakal konangan Dik Patih. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten Garing Astina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi. Cicune Pripun? pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula Gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut tumuli dipun limpe dipun pejahi. Dik Patih, pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar wis apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing Adawu Sinuhun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Astina. Surtayu, Wonten dawuh. nek omong nganggo wewanton ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar ki ra ndek anak? Dikira Semar ki ra ndek anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Ora aku tak takon karo kowe. Kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwih-luwih, kowe wis tau wae menang karo Bagong. Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mula nek kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol, kaya wulan muta ngitung lintang mangke lakone Cipawurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar. Dik, Apa Mbak Yu? jroning masiwakan iki bingung mung perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ming ngrembug patine Semar kok padha bingung. Monggo Semar kuwi nggung wong suci, Semar kuwi nggung wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya samane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik, nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener kowe Mbak Yu? Jenengmu sapa? Tobat, kula nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung neraosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem. Inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki.
Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikai lho Bayu. Iya, aja kuwatir ning ngareping Sinu Prabu Duryudana engko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Taryem, Wonten dawuh. kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Jeneng mburimu ki sapa? Kula pun Prastiwi. Mbakyumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono, lho iki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu to angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula duh keparengipun Sinur Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, mintuting clemong ora ana gunane. Pamanario, Wonten dawuh. nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten radi mboten saged mikir. Pendhita karo ban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digungke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, Wonten timbalan ing dawuh. Baduna Wonten dawuh, Ger. Mang Budal tengkarang kadempel. Semar Sapa Kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha gantung sipun. Tim penari latar padha rawuh dewaten. Lele. Nggih. Mang Budal lumarapunten ing Karang Kadempel. Nggih, Instagram. Nggih, nyuwun pamit dinten menika, Ger. Kula semanggaken Nyuwun pamit tambeng pangestu.